Gumun kula liyane joget jelungup-jelungup dhek iso dedeg dhewe. Weh matur nembah nuwun. Nggih, kala wau pambuka saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri Group. Anggenipun dalu menika marak sowan wonten tlatah lingkungan Sale Plaosan Magetan. Dalemipun Ibu Mailah. Sugeng dalu Ibu sugeng dalu. Matur nembah nuwun sehat selalu kagem panjenengan. Ya, matur nuwun. Nggih, dan juga saya ucapkan selamat malam keluarga besar dari Martapura, Kalimantan, nggih. Benar ya? Iya. Ibu tahu nggih bahasa Jawa nggih? Enggak tahu. Layak kok meneng ae. Enggak tahu ya. Pokoknya joget aja nanti ya Bu. Iya, terima kasih atas kehadirannya dan juga kedatangannya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem kadang-kadang Sinoman dan juga keluarga besar sugeng mirsani Mayangkara ngantos purnaning adicara. Baik, akan saya panggilkan artis dari Mayangkara Niken Salindri, tentunya yang cantik-cantik dan juga wow. Pokoknya nyacat wing pokoknya. Yo, nanjake waranggono atau pesinden yang pertama, siapa dia? Kita tampilkan Kiki Karisma Mayangkara. Lah, sumangga. Sugeng dalu nak. Sugeng dalu. Diparingi sing langgam-langgam dhisik ya nak. Nggih, katakan Katur kagem Ibu Mailah dan juga keluarga besar. dalu Bapak Ibu. Senggak cok dasar sindek Antrelep suwe mangateram to bau anter sajene lek pepek ya ngono kuwi ketoke kewareken ya sajene banyu putih to Mas kok wis ning buri wah rong-rong apa to ning buri kan mau ana rawon ana weh lawe sembarang-barang ana aku kok mek jadah to Mas salahmu mangan jadah wong panganan kok iya. Lanjut ya Mas, Yo, yes, lanjut. Ya, pejan. Dadi ati gundul-gundul pacul-cul pembelengan. Yo. Sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri ingkang mijil saking tlatah kita Kediri. Anggenipun marak sowan wonten tlatah Sale Plaosan Magetan. Dalemipun Ibu Mailah kanthi pargan
resepsi Brigadir Ilham kalian Mbak Usna Sugeng midhangetaken Sugeng Hamirsani Mayangkara Niken Salim. Sakane tadi kendangnya Banyuwangi bar ning Bandung. Ukelan opo lho? Kelinci ucul ya, Mas? Lah iya, ya variasi. Bareng ning Bandung. Iya. Jadi Bar variasi, Banyuwangi Mas. ditutne malah ning Sunda ya. Suka-suka. Suwun ya, Sat. Ya. Rina wangi Dadi ati. Hati-hati iki dinggo pengeling-eling kanggone awake dhewe. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Rupa iso tuwa, bondo iso lunga ning lek ati tresna kuwi nyawangati bakale besok awet. Amin Allahumma amin. Ya muga-muga dongane awake dhewe sakanca kagem Brigadir Ilham Oktavian Nur Saputra kalian Mbak Usna Zakiyatun Nisa muga-muga tresnane nganti besok nyawa oncat saka ragane. Amin Allahumma amin. Amin. Matur nuwun luar biasa ya. Penontone iso rancak, iso lenggah binarak, tur ya tertib. Matur nembah nuwun dan terima kasih. Tenan. Pokok lek nyacat kualat pokoknya. Alhamdulillah dari keluarga Magetan. Magetan. Kalimantan Timur. Dari Kalimantan Timur Martapura. Selamat malam. Keluarga besar Martapura. Lah yo aku ke timur dulu. Saya dari timur terus saya ke selatan. Benar dari Kalimantan Timur Ibu. Selatan. Sing bener selatan. Timur. Aku ning Lha lek ngomong timur. Lah ya aku ning timur sik numpak kapal dari terus timur selatan. ke selatan ya monggo dhisik. Iya, terima kasih. Selamat malam, terima kasih. Yang dari Kalimantan nyuwun sewu angkat tangan dulu dari Kalimantan. Nyuwun sewu angkat tangan dulu dari Kalimantan biar kami tahu. Syariat Kalimantan. Syariat. Layak mriki meneng kene iso guyu kene men-men ae. Karo tidak tahu bahasanya. Oh, tidak tahu bahasanya. Mungkin tertarik dengan kamu. Kalau bahasa Kalimantan cantik itu warik. Warik. Yo, jadi Kiki warik. Nah, kuwi Kiki cantik ngono. Oh, betul Ibu. Betul, warik. Ora. Warik iki burik paling. Ora cantik warik cantik. Wes, jenengmu tak ganti Kiki warik ngono ya. Kok welek. Ora tak jeneng apa. Oh, cantik. Terima kasih Kiki warik. Terima kasih Bambang Waris. Kiki warik, terima kasih.
sudah menampilkan dadi ati ngaturaken kagem sedayanipun ingkang sami rawuh yang sudah hadir. Saya ucapkan sugeng rawuh, selamat malam, selamat menikmati hidangan yang telah tersaji bersama kami Mayangkara Niken Salindri. Baik, akan saya panggilkan artis dari Campursari Mayangkara, tentunya wah jan warik-warik kabeh ya, warik-warik. Warik cantik-cantik. Ayo kita panggilkan, ada sama saya Rinvi Baga-Baga lah sumonggo. Ayo Rinvi Baga-Baga. Selamat malam Mas Bambang. Selamat malam. Bakwo. Iya. Lowo. Yo. Nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya para tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Saben dina mangalamon jroning sapi sepisan among tansah kadulu. Mas Bambang, Nun. piye katresnanmu? Wah, katresnanku tanpa bisa tinumbas karo apa wae. Gendeng mau Gak. nyanyi wae. Mangka kang Mas katresnanku bebasane tak bisa. Saya turut tamasya berkeliling-keliling kota. Jondaan prasetyamu kau depan lagi jiwa lan ragaku. Ada Rinvi. Ada Mas Bambang. Wis bar. Urung. Lho ukung to? Urung. Lho tak kirane wis bar. Suwi ra klasikan. Kurang sak nil. Iya, ditutupne kurang tik. Iya. Mongko kang Mas katresnanku tan bisa tituku jondo rasamu Imbangono katresnanku. Semoga cintanya
Mas Ilham dengan Mbak Usna imbang selaras. Betul, Kita amin ya bisa Rabbal alamin. menutupi kekurangannya Betul sekali. dan saling rebut salah, ora rebut bener. Lek Iki sampean rebutan apa? Lek sampean rebutan apa? rebutan duit. Oke. Gak oleh iki. Iya, Oke, matur nggih. nuwun. Iki mau imbangano katresnanku saking Mbak Rinvi. Wah, luar biasa ya nak sing mirsani. Nggih, alhamdulillah masya Allah. Saking kompaknya semua menghadap ke sini loh. Loh, Saking kompaknya sing mirsani. lah iya toh. Lah lek menghadapi Rono sing dipersani apa? Ya mbok menawa pas Oh, iya. pipis ayo raro. Loh. Pas apa? Oke. Terima kasih. Nggih, semoga dilanjut Mas Bambang. Tadi ada Mbak Kiki Warik dan ini Mbak Rinvi Baga-Baga. Baga-Baga itu cantik sekali bahasa Kalimantan nih. Dibilangin nggak percaya ya Bu ya. Baga-Baga sama Warik ya Bu ya. Iya cantik sekali. Yo selanjutnya kan saya tampilkan artis dari Mayangkara. Warik Baga-Baga ini adalah Bungul. Yuk kita Bunguli cantik cerita. Yuk kita panggilkan ada Putri Lope-Lope Mayangkara. Nah, sumonggo. Terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Eta. Ku ngenteni tekamu apik ini. Mas, Piye nak? Piye? aku ngenteni takamu. Saya rindu. Lah kok panggahi mbah ngono. Ya ora apa-apa wong ya variasi ya. Iya, tekan ndi Mas nggih? Lah dalah. Kledang-kledang kae. Arep nyandi. Teko lho, lagune Oh, ngono. iya. Sing rada kemayu. Kledang, Oh. kae teko. Pranyata janjine ketang citra. Lagune angenteni intro imbangono katresnanku. Nah, matur nuwun muga-muga Ben ndak ngejlek Mas kan diterus. iya